Tuh, ibal kaya apa ya saiki? Biyen merantau. Wah, sengsara-sengsorane wong lah. Mangan sarimi siji. Bayune 2.000. Sementing asin jadi. Nek mangan pasti duduhe turakne gonyong. Wis. Karo kae kuwi seneng pokoke wonge Lohman. Turu-turu bareng 3 tahun. Untung ora meteng ah. Nek meteng iki priye ya. Jangan kabeh tuh. Tak parani apa ya? Haring kampung ya. Tapi kampungnya ngendi ya? Oh iya tak. Oh ngene alamat ya bocah. Oh yo iki. Alamat iki. Tuh selecek ranggena maning aduh. Wis, bismillah wae lah. Sono tertera kok. Ono kotane. Jam piro sih? Oh, pas sih wonge. Wis ah, OTW. Parane melas karo kanca. Wih, ayo tenan iki. Wih, lho sapa iki? Oh, Mas. Tekan alamat. Alamatnya sapa? Koncone Ngene. Lah ngendi alamate? Malang. Malang endi? Aku Pemalang. Ya kan Pemalang ono akeh, ono Petarukan, kecamatan mesti ono, kelurahan, RT RW. Pemalang lengkap lho. Kotane Pemalang. Iya, Kecamatan Pemalang. iya terus Desane Pemalang. emang ono Lah nang ndi? Pemalang. Lah aku Pemalang. Ya kan, tapi Pemalang akeh. Ono alamat ra? Coba aku tak delok. Ojo ra. Aku nyelih to, engko tak balekne. Lah aku nek jaluk ora tak ngerti alamate ra piye? Lah kan nyelih delan, engko tak balekne, ora tak jaluk tak go balik. Lah ya aku ora ngerti sampean takon alamate sapa? Alamate nang ndi kan? Lah satu turi Pemalang. Lah ya Pemalang akeh, Mas. Buset dah ki wong bondel te kepala batu. Caca tak delep. Percuma sampean takon aku ora ngerti. Coba nyelek. Iya, tak balekne ora mungkin tak go balik. Ngapain duit akeh ngapain Alamat kan? Iya, alamat. Yo maksudnya itu alamat to iki juga ki. Aduh. Alamat wis sing jalan lho, menunjukkan jalan. Ki mah tulisan alamat to. Aku kudu njaluk kowe iki. Lah jare njaluk alamat. Ki alamat. Iya iku alamat. Alamat. Iya iku alamat Mas. Aku ngerti ki alamat, tapi kan sing menunjukkan jalan lho. Salahnya apa? Salah sampean akeh sing ngotot tak mau. Wis daripada dhewe ribut, mending aku jejal sampean ana fotone ora sing bocah kuwi sing dituju sampean. Betul nyong. Kok fotone sampean sih dudu lah, fotone bocahe. Napa mandeng-mandeng seneng? Ora. Endi fotone jere didelokne aku. Mirip apa nih? Coba. Kok fotone aku? Sampeyan nyolong yo. Nyolong gondulmu. Weh, iki kanca. Fotone kancane nyong. Biyen pas perjuangane nyong ki biyen. Tapi mirip aku. Mirip apane? Delok rambutnya brindil. Ya kaya aku brindil. Putih kulitnya, putih. Mancung. Wih, mancung kaya aku. Beda. Padha. Beda. Padha, delok, padha. Beda. Padha. Beda. Padha.
A few moments later. Beda. Podo. Beda. Podo. Beda. Loh. Kalau aku sing Podo. Beda. Podo. Podo. Iqbal kan kowe? Iya Iqbal. Oh iya Iqbal. Sampan Mas Joko ya? Wih, apa? Iqbal. Kunyang Iqbal. Sampean Mas Joko. Oh iya, Bre. Sampean kelura alamatku. Iya, wis temu kan? Wis. Ya wis. Paling gak kuwi tok. Oh, wong gemblong. Kat ganti posisi. Topi nih. Tas. Murah. Oke ini. Ora lah terlalu mampu dah. Kayak foto nih. Foto apa? Yo, ora wis nang kowe kan. Orang aku nyong ora. Apa jenenge? Main apa? Iya. Nyong guyu ora? Aja nang guyu ki. Sing guyu sing nonton bae. Siap ya. Siap 1 2 3. Bedo. Oh. Aja guyu.